Duh, gimana cara pandangnya? Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismaui. Halo pemirsa. Ki mau anu pemirsa, pas waktu nonton Mbak Isma gak takjak mergo wonge ngedoli. Es, ape ora tutup, ora dodol tetep anak wong tuku. Iya, iki kancaku. Oh, kan iki kancane gimana? Rongenggo. Asine wayahe mulih dadi. Oh, kene bales kosek ngono mang ning gone anu sik. Kosek aku ki jek ning anu ngono gak. Wong loro. Wong loro. Aku malah rung niliki mergo iki yo sak aku sak kelas ya, Mbak yo. Soale Mbak Isma yo ape ndang gege-gege. Ndang anu. Lah iki mung kancaku yo gir-giri ngene. Lah kok iki wis sesuk bersesuk bersesuk gak enek. Lah ben iki sapa lho nek wong wis mlebu piye? Ngono yo enek kok dino iki aku yo set ndang gege. Aku yo saiki. Aku gitu apa engko sore-sore ini. Aku yo ngono maneh kancaku gak ready saiki. Aku ape mbek kowe niliki pribadi. Lah kancaku yo wis pro saiki wong sing pribadi yo dene pribadi dhewe di dhewe enek sing anak sing sakanan. Yo wis aku mesisan ngono wong. Waktuku kan yo karek iki cara ngono. Yo sesuk wis ape lungo ge sapa ning ngene ibuke cara bancaan kro. Dan iki mumpung Mbak Isma masih di rumah timbang ditunda-tunda lho nang saiki. Iki untuk amanah Mbak kita. Lah aku nglarisi daganganku. Ki mang rupa brambang karonan. Rambutan. Emang kon bagino sak kilonan dari Mbak Ani yang ada di Ponorogo. Matur nuwun sebelumnya sudah ngasih ya Mbak ya. Nah, ngekei amanah juga nukoni daganganku ya alhamdulillah. Muga-muga jenengan diparingi sehat seger waras panjang umur. Muga-muga sing delok ya diparingi seger waras panjang umur juga. Amin. Ya, khususnya buat penonton setiane Deni Ismaois ya, yang selalu mensupport, like, komen, dan subscribe. Amin. Nah, ki, ayo nang langsung dibagi no, kengko kanggu. Uang enam lah guys yo, kima rambutannya yo, tuku tiga gombyok, tak bagi, kon bagi no nenggo ni. Mbak Isma, Mbak Deni, jadi loro, makku, telu, papat, Mbah Ru, limo, Mbah Kem, enam Mbak Eka. Dadi 6. Lah kanggo pere kuwi khususon kanggo bapake Mbak Ani. Mbah Pak Diraji nek muni ngono ya kok ndewenti senengane pir ditukokno guys kimang 1 kilo ya matur nuwun sing akeh. Dadi engko rambutan sak kresek terusan apa? Mang brambang. Brambange sak kresek. Ngono. Oke, ya 1 kilo. Ngono. Kita matur nuwun bolak-balik Mbak Ani, wis dikei terus, disupport terus, dikasih terus, mugi rezekine tambah lancar di paring sehat panjang umur. Amin. Iso ndongakno Mbak, iso bales ngekeki opo-opo genten yo, Mbak. Dan iki mau aku mesisan, lho, ngono anem. Titip iki lho, guys. Lho, tuku ning gonku yo matur nuwun juga wis mbok larisi daganganku. Iki mau oleh kunu nutupi mbayani soalnya udan kono. Mungkin akhir kebus soalnya apa tinggu uang nak tinggu dewi ngono guys jerone lah jebone kan kemasan kengko walah yuk kecil rontok anyep guys mas mampu kene ngombe ini yo nak ngombe ini sendok terus gelas wis bang yuk tak cukup mau anu iki iki baju ini orang metu guys tapi wis jadi perang geger maksudnya yuk maksud timbang dupiak dupiak aku kiki karaku ngene den apa mesisan yo tilik lah baju ini gua nak orang metu tilik engko aku sumpah nih pas nyata bayi gak ditunggu nene piye aku piye aku bingung sing karepe Pak Aneferi yo engko ditinggal ning ngene buke sampe wong bayi pe digo kuwi buka kase iki ben ning omah ning mam kono ning ndi ngene bu yo ben ora goyong rono goyong rene lha iki wis dirangsang pemirsa maksudnya wis priksa ning ngene anu hari-hane saiki dadi HPL ketang tak pasrahno buku nek gak iso rono kan sapa ngerti engko nang jenenge bayi lha kok nek wis bayi ku bengi aku mulai kokono langsung ngapain langsung jujuk berangkat digone kabeh yo mesisan cilikno yo ora iki tok guys iki mengko enek ning konten selanjutnya bakal enek sesuatu nek mbak yo gending kesintas ayo kita berangkat cilikno to langsung diweno kondi kok kene dhisik kene dhisik guys kok lagi mengidul yo padha ae kok isine kok oke iya emang gak ada mbak perjuangan kuru ini raya enak dodol ya guys ya iya kemarin gue wamel ngedit tak gawa tak ngomong lah kemarin gue sak aku warna sak mau sikit gak nyuapnya ini kok ini
Mas aku cuma telak lentong. Nah, telak metone anak lanang ini begini, Mak. Iki untuk rezeki dari Mbak Ani yang ada di Ponorogo. Mak untuk satu, iki rambutan. Terus bareng ngono jambange satu. Masyaallah ya Allah, matur suwun Mbak Ani. Sak mendinten kok diparingi makne ya ora. Ijin iki ya donga, matur suwun muga-muga Mbak Ani di Ponorogo diparingi sehat, seger waras. Amin. Katar sekine nggih, muga-muga paringane berkah barokah. Amin. Muga-muga bermanfaat. Ana berbagi ngapain iki titipan kanggo Mbak Ani kanggo Pak E. Ya Allah Mbak Ani senengane Pak E guys. Makne nek ngene kudu nangis. Yen matur suwun iki ya mamakili Pak Raji diparingi buah ya sing muga Mbak Ani paringi waras sehat selalu panjang umur. Amin. Pak Raji lagi ngarit. Ngarit guys ngono kuwi ya dongane makne. Iki nggone Mbak Dina sok tak kene kene ben aku gak kaboten, guys. Yo matur nuwun kanggo Mbak Ani bolak-balik wis tak dongakno. Jupun jero gak teke omah ya. Yo. Lha Mbak Eka ning ndi? Wis Mbak Eka cek ning jero guys kok paling sing tangi lho ya nunggone anake. Turu. Turu. Tuh Mbak pusingku Mbak kepala. Heeh. Nah, terus nggonku. Ah, terus mari aku. Lon won. Monggo. Mbak, sakit Mbak Ani, Mbak. Oh, iya. Kosak kasih Mbak Ani ini. Ini rambutan. Terus sama berambang. Ya, aku terima kasih Mbak Ani. Betul kosak kasih Mbak Ani. Aku terima kasih Mbak Ani paling sehat. Panjang umur. Amin. Buku ke rezeki besar. Amin. Banyak rezeki. Amin. Barokah. Amin. Kalau barokah, setiap gue Mekah. Aku terima kasih yo. Talur ini muka-muka yo. Gue rezeki berkah, sehat, panjang umur, sabeh. Amin. Terima kasih ya, Bu ya. Ya. Ini guys. Tapi namanya Mbak Isma. Aku Isma ya. Aku terakhir aku juga, guys. Yang ini. Ini, Pak. Kira-kira ya, Mbak, ya? Bapak, aku utang ya. Eh, kok utangnya? Iya. Nanti. Utangnya nak, mau sutang gede, sutang berapa tang yang yo? Tang guys, lo cocokkan aku nak terus, selesai semua. Nah, saya udah nemu semari mbak. Terus, ini krimin. Iyo cek, cek koyok piring kan? Mau main le, anu. Belum pun, dah. Aduh. Oh. Ini lama-lama kok gak kena ditutup, Mbak? Dino, guys, di meke-meke ra sekolah. Angel wis seret. Wah, seret. Seret, guys. Mbak angsal rezeki untuk Wandang. Saking Mbak Ani Ponorogo. Kemi, terima kasih untuk Brambang karo rambutan. Tak dongak kepanjang umur rezeki akeh. Amin. Kak, Mbak Ani Nata, ya Allah, Mbak Kemi, dikai terus saya, ya aku matur nuwun, ya Allah, Mbak Ani. Nangis, guys. Aku rasa membalas Mbak Ani, membalas Gusti Allah. Amin. Muka berkah Mbak Ani. Amin. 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 Rai tandur ya bahasannya. Rai gas renek banyu guys. Lah iki mati ke udan. Udan ora santer e. Yo kinceng nek. Enak karena kurang siji siapa lagi? Mbak Eka. Oh iya Mbak Eka. Buka pokoknya untuk rezeki menjumbul. Kosek toh. Wong udan kok gerah ya Mbak Eka? Lah sak malah nek udan ini ki sidik tok ya. Ora dikek ya terus yo ngene iki. Tapi ya ini panas kok. Mbak.
Walah. Mas aku mang anakku pe tak kampleng. Wo. Oh. Lancar. Amin. Terima kasih. Contoh lo yo loro. Berapa nih Mbak? Berapa nih pasti untuk setoran gerambang. Sosok ya, makasih ya Mbak Ani, mungkin rutinnya lancar. Amin. Amin. Gimana tak kampleng? Kenapa? Tak kira anakku. Suwondo lek banter iki lho. Kena anuku. Kira gue lek hidung sing. Enggak. Wes sak dino terus lah gimana udah turu apa ning ndi? Bari ki lho mau bersolat mau sholat. Makasih. Heeh. Wes piye? Matur nuwun sing akeh. Mantuk. Lagi mas apa? Suntil. Mantuk ning ndi? Astagfirullahalazim, kowe bobon kok ning turu ae ning kamar. Ora oleh sobo mbek wong. Kok ora oleh anu ning wong. Jajan iki lho dikek ning bayang, kudu jet wong. Astagfirullah, kowe engko dipangan semut teh kowe. Turu ning bayang. Lah kowe klambi sasi kok ora aduh. Ora kena diloroi. Kowe tak kira. Kete kae ora dicoplok klambine. Piye saking urung? Pemirsa ya. Darah wis. Urung kok ya ditambah ya opo? Tambah ya opo nek iki ngono. Makasih ya kanggo Mbak Ani sekeluarga. Muga-muga jenengan diparingi sehat seger waras panjang umur. Amin. Berkah barokah ya muga-muga. Kaya aja bosen-bosen ya, Mbak ya. Piye, Mbak? Aja bosen-bosen karo Mbak Dini Mbak Isma. Trek wonge enake ngene iki, guys, ya. Ya matur nuwun keluargaku ya dikasih bolak-balik ora terima aku Mbak Isma tok. Pengen tidur. Tanganku apa? Sing kena lemot lho. Dadi koyo enek banyune, Den. Heeh, terus ngono ngisi. Melepuh. Iya. Ora terima Mbak Dini Mbak Isma tok, Mae, Mbahku, Mbah Kem, Mbak Eka dikasih kabeh keluargane. Iya, Mbak ya. Kami yo tiga KB itu pun yo roto yang mulai sekali di padak no rasa legence ora akeh aku yo akeh Mbak Isma yo dibagi sama rata yo matur nuwun sing akeh Mbak Dini dan Mbak Isma pamit cek kita taro ketara jadi wong apik aja sampai ngelarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di mang babe duh kayak ngelintang ning jopo Pak Pak e Pak Nanti? Oh. Pak? Rene ya? Bapak ini jopo, mas aku ini jero. Pak E mau di keian. Di keian Mbak Ani, pir. Ah, tak tahu. Itu kok no? Nanti, Mak, gue Mak. Lho Pak. Neng gune kresek kuning lho Pak. Yo. Enak juga no. Tak cipokno, guys. Sebentar, guys. Apa? Apa Levin? Kamu. Aduh. Bar sarong ganti seger-segeran. Program. Bar sarung dadan pir rambutan. Gula balik gerambang kaya bareng mbak ini matur nungun mbak aku gak diparingi jajan ngeten ngomong itu gak betul saken bales nopo-nopo balesnya ya tunggu selamat orang alangan popo nomor gawe lancar rezeki ini barokah. Gangsar. Gangsar. Nek mergawe yo gangsar yo lancar. Dimatur nuwun sangat. Amin. Mbak Raji ra iso bales apa-apa, sing bales godhong ploso, godhong talas, sing kuwasa sing bales yo Mbak yo. Amin. Amin. Iki tak Mbak Raji tak jajal makan satu. Kalau saya tegas, gue. Tegas. Gak mau umbah. Pasal diumbah. Nalon. Tanpa diumbah. Tanpa diumbah, saya marai berkah. Ya, nek. Kalau diumbah ini. Langsung. Ini aku tak
Tak enek per iki doyan nek apel katosen nek. Iki kan berair pemirsa. Iki Pak dikeke brambang barang Pak ning kene Pak. Ya alhamdulillah matur nuwun. Brambange masak. Nah. Bolak-balik kok Mbak Raci ae. Balak nyanu anake wedok sing ngekeki Pak. Ya matur nuwun Mbak sapa kuwi. Mbak Ani, dianggap wong tuane Pak, makane dikeki anu wis rante bapak ibu. Makasih ya. Nek matane nek WA diraji pengen apa Mbak? Walah, cuk cepuk keki ae Mbak aku. Oh, aku ora ngekeki sampean ngekeki Pak e Mbak Mae kok ngono. Iya matur nuwun Pak Kuwes di nenek di istimewa Mbak Ani. Nyalok mah. Ndang ndang ambil dah. Kita nang bepes ya. Ini iki. Ini mampu aku ya. Bos kok mangan kulit tegas. Pancen mangane sak kulite, Mak. Oh, sak kulite. Wes, tanpa diumbah. Langsung gas dipangan. Tatap. Nang iki Mbah Tung tegas. Nek biyen anggeranu krai ya, Pak ya, langsung dipangan ning sawah ya, jamane ya, Pak. Biyen untune cek rangan. Rambutan iki Mbah Rajim. Oh, dikelolhoten. Kewan ora nyuntu. Nek diganyang blundra biru no. Mendelik. Kelolhoten kontal. Darane ra tau mangan. Padahal ora diuntu ya. Nah, iki kan ayah. Empuk. Makane Mbak Nik ngomong gede racing ku rambutan ndang ora anu, Mbak. Nganu perae ngono. Wonge. Eling nek kesayangane Pak Epir. Wes, Dok.